Mekaten atur saking Bapak Kepala Desa Tambahsari kula aturaken matur nuwun. Bapak Ibu saha para rawuh sedanten ingkang kinurmatan, dongkap lumampahing titi laksana adicara saklajengipun nun inggih lung tinampi tokoh wayang. Dene lung tinampi tokoh wayang punika kaaturaken dening Ketua Panitia Merti Dusun Krajan dumateng Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin saking Gunung Kidul, dumateng Bapak Haji Jumali miwah Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin kasuwun jengkar saking sasana palenggahan kaderekaken Bapak Kepala Desa saha Bapak Kepala Dusun. Sumangga. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kinurmatan, wontene adicara ingkang pungkasan inggih panutup. Monggo kula lan panjenengan tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kula minangka pambiwara ngaturaken sugeng midhangetaken sugeng mirsani pagelaran ringgit purwa kanthi irah-irahan utawi cariyos ampak-ampak swaga hima utawi wahyu katentreman. Pengetan merti dusun Krajan Desa Tambahsari Limbangan Kendal nglenggono kathah lepating wicara ugi kiranging subasita miwah tata krami anggen kula matur. Kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Kula pungkasi nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing sembah niring ulun kapara barisan amara pengrat mring sahanan ingkang mringkanan sihing dase mawe buka kang sawega masiring dalan iwang kanam mamuju ing wang. Ilahi awigna mastu purnama sidhem. Aum awigna mastu purnama sidhem silat mriyewang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sana sinawung langning mlebes tumaksa stantun lambang buddha jinandra tutur katula tetula tulat. Mriyah labeting parabdya. Wini sudung upa prameng niskara karana dudu ing jaman Purwa. Gonggo, gonggo, pri gonggo. Durga mendhak kala sirna. Pinardi tameng lalata mangga tekabusana aning gwita tau rengging pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung manggeng panggunggung. Sang Murweng kota sikebyar dumadining wayang Purwa. Purakaning kandha linarik arututing basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linaras caya karaos. Mula jare amrasa wandi. Wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani. Pindhane kaya janma kang ngilu kaca. Jarweh wis arinakop cak ing carita becik wis kagelar jero pakeliran yaiku sejatine amrisani pagelaran inggih Purwa. Surya candra ndaru menyewang kartika wis kinurba drateng kawasa. Sahari ratri angitri pawana perwateking duksina gilir gemandi. Temada dhewe tanganing dina sasi warsi windu kang salpa abad. Oh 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 oh. Tetungan tangar temanggar tusine rambun toya Jawa pating rembyah. Dadu padhanging kutu-kutu walang katoga buron wana miyang buron toya dadya beranakan tanpa wijalan. Padang terang sinar sanggang kernang kang sumarbani jagat mungging jagat wetan. Duk mungup-mungup mungguh ing kalingan wukir abang merengangah lamun kaiksiayah andilat-ndilat bumi. Saya dangu sumurung sanggang arep water semublak anan kineng abang esmu jenar. Kapur bawan sinari sanggang basanta. Tanam lukaton ijo royo-royo amangku gunung ingkang katon biru maya-maya. Bocah ing gunung kinemelan wedanu kasiling marabancana lenggat. Lenggut nganggo kaya gunung Makudha mega. Tan wetawis dangu suleng kawula dase tinuwarasa wangu kaya buga kan tegal sawahi. Anglo resna tanah pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lungune. Anggir ngraja kayane sawanan prambagan sumur wangi. Sanggang arkosa dangusa inggil wis katon melok sinar jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang sami rebut yoda arebut tejo arebut kekuwung. Parandhe datan wonten ingkang amadhani kekuwunging praja negari ing Gendhing Pitu. Ya kang winastan negaring Sloga Hima, ya negaring Talaga Hima, ya negaring Salaga Hima. Apancar kula pambukane kandha sak arat ring mangke krana negaring Gendhing Pitu ya negaring Sloga Hima dumadi saking klub bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombeng samudra binang nglangut kang tanpa pagut. Pegating manunggal kapantok uruting cakrawala, mane-mane cakrek ing pewisik, samene kineping jurang, corong kinepung goserong. Kinarsis ing peksilawan yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, royo-royo karang kitri, roe-roe ron klopo bumi subur. Pasiten mawur satengah nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan kang rangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang pening tirtane iline kang pinara para playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinari hangileni sawah nyang pategalaning Narakisma mokal pangunten basandana sak cengkangkeng sela sada tinambrang kang prakapi pandhu bathari slanggar pasabinan. Oh Yayarung misar kang pinangkup pratiwi pategalan arinenggo palawija ingkang angker mbuyug godhong ngandhe ambi kuwi nganti kaya manglung manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kuciwa jinawi tukulan kemawek sarasaning diri dewa raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun sangkablaring panggonan lamun wanci sarap surya samya bali maring kandhange sowang-sowang Tatanana carane kandhang anggo nanjing malang labet tebih saking tindak Durjana Cuti. Samya saiyek seka kaptya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Slaga Hima. Kenging binasaken negaring Slaga Hima nalika lagi manjik maring jaman Kucana. Panjang munjung pasir pawukir jinawi kemari pah karta tata turta raharja. Dasar negara kang beda puri padang jagate dhuwur kukuseta katu kuncarane turta kasusuring manca praja sinenta wau ingkang asta pusaran ngadil bangsa negari gendhing pitu wusana pernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa buta Praceka pandhita peparap dewa wisik lamun Nalendra menang ajejuluk nenggih Sang Maha Prabu Dewa Jumanten ya Sang Peta Prabu Janen Raja ya Sang Prabu Garuda Winata ya Sang Prabu Garba Winata ya Sang Prabu Candra Wimana. Nalendra gagah piteksa menang angraton ing Prabu Negari Gendhing Pitu pranduring manggisine bosang janing para banjedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacara ing Prabon banyak dalang arta walika sawenggaling kacumas dwi panggo kang sarwa retna mulan biswanur sanghyang para putra ing Slaga Hima nenggihat majaning Sang Prabu Janin Raja nenggih Sang Raden Gagak Baka ya Raden Gagak Bongkol kasungsung piswanipun Sang Raden Podang Binawaryan mengeraken pilenggahipun Sang Raden Jangat Pinelon ya Sang Raden Jangat Pinencang pamungkasing pasiban kacena wratanipun Sang Raden Dandang Minangsi. Mulan sanggaring para kawula dasih nyurupi Sang Nata Prabu Janen Raja Arsa medharing sabda pangandika pramila tanggaping sasmita arsa ngangsep wiswande. Nalika semanten sikra murwani pangandikan Sang Prabu Dewa Jumanten dadosaken kumanggule wijiling pangandika Sang Prabu Candra Wimana ingkang dereng kawedharing lisan. Oh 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 oh. Sritinon neng pasewakan busana maneka warna. Sebab puspita ngudyana miang manjra sarwa rukma ranggeng manik nara nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyareng teja leliwaran lerki laji siring date wimbo kekondo mre kadupeng marukuta mandung ong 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 saparan mangambar kungas long-long ramyan ingkang driya lir Yewang Candra katawengan Sumo ing jas katu witan limut limut kapyarsaning rojin ram reming driyoma nawung ong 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 kekowong ing hyang wisesa tan ana kang kuciwa raras ing ya jagat pangestu ngurwayahu bathara jagat niwang suksmana mangadili luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning bathara ung bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengko dhisik nggih atmajaku atmajaku catur kang ndak gadang-gadang ndak dama-dama tak deng-deng kaya kendhang besok bisa nerusake marang turas keprabon negara ing Sloga Hima. Nggih, atmajaku catur. Gagak boko. Podang binorean janget tinelon. Ya janget kinencang sartane surat majaku nggih. Anakku Dandang Minangsi. Aja padha kaget sawetara. Sirat majaku catur tak piji sowan ngadhep ana ngarsaning pun Rama. Ing gendhing pitu ing Sloga Hima. Nggih atmajaku gagak bongkol. Iki Rama Prabu iki. Nunamin pasang Kalimantabe dina bene ngladuni dumawang ing tawang tuwang linepat ing tolak manu. Rama Prabu. Kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun gagak bongkol kula nyadong dawuh. Ya. Atmajaku wajen. Atmajaku wong gagah, wong pideksa, wong jarot. Gagak bongkol. Padha kandhir harja sak sewanira nggih atmajaku tak piji ngadhep sowan ngersanipun Rama. Kanjeng Rama iki. Pisranipun ingkang putra pun gagak bongkol mboten manggalangan setunggal punapa Kanjeng Rama. Pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pemodo paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja. Kanjeng Rama Prabu Candra Wimana. Kula ngaturaken sembah Rama Prabu. Iya. Atmajaku gagak bongkol iya. Siratur bekti ngresani wong tuwa. Banget panarimane wong tuwa gawe bombong sarta gawe marem tak jaluk kowe bisa njunjung marang derajating wong atuwamu ing gendhing pitu ya nggih gagak bongkol. Kasihan ora pangestu wong tuamu wae tampanana. Parang pangestu paduka sampun kula tampi kula pundhe nggo jimat paribe entayane kasantosan Rama Prabu. Ora prayoga lungguhmu nggih atmajaku gagak bongkol sampun boten kirang prayogi. Ah jane ya suarane ngagor-agori nang nggon gor dasare. Atmajaku podang binorean padha kanthi harja saksuwan munggir. Unamin pasang Kalimantabi dina binung lodeni dumawahing tawang-tawang. Linepat ing tolak manuk Kanjeng Rama. Parang paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun podhang binuryan. Sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu, janin raja iki Kanjeng Rama Prabu. Dewa jumanten wonten negari Salogayima. Natan ingkang putra pun podhang binuryan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu. Ya, atmajaku tak tampa. Gawe bombong sarta banget panarimaku ora pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Prayogakna sowanmu nggih atmajaku podhang binuryan. Sampun kados dene kirang prayogi Kanjeng Rama. I janget kinencang. Sirat majaku tak piji ngadhep ana ngersaning pun Rama padha kanthi Araharja sak sowanmu nggih janget kinencang. Awit berkah pamujinipun paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja Kanjeng Rama Prabu Dewa Jemanten. Rama Prabu Garba Winata. Nadyan ingkang putra pun janget tinelon nggih janget kinencang kapiji ngadhep sowan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapi putra paduka Kanjeng Rama Prabu Garba Winata Kanjeng Rama Prabu Garuda Winata. Sesembahan kula pengayoman kula ing madyapada padeng delahan mbaunukna niki. Ya, atmajaku janget tinelon tak tampa banget panarimaku. Ora pangestu ing pun Rama wae tampanana. Dahat kalingga murda Kanjeng Rama. Tatanan barisane para wadya ingkang padha gantung seba. Aja nganti kang padha saur manuk. Jeneng ingsun nedya mbabarke wigati ning masewakan ana ing praja negara Gending Pitu. Atmajaku janget tinelon ya janget kinencang. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwara. Mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Gending Pitu iki Kanjeng Rama Prabu Janin Raja baunukna niki. Sartane pamungkasing paseban nggih atmajaku Dandang Minangsi padha kanthi prayoga lan kepenakna sowanmu nggonmu ngadhep ana ngarsaning pun Rama nggih atmajaku Dandang Minangsi. Loro niki Kanjeng Rama Prabu paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Dandang Minangsi. Sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja. Sampun kados dene kirang prayogi wiswan kula. Sampun boten kirang sekeca praptanipun ingkang putra pun Dandang Minangsi namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pamudya paduka Kanjeng Rama Prabu ing Gending Pitu. Rama Prabu Janin Raja. Ya, tak tampa nggih atmajaku. Banget panarimane wong tuwa, tak jaluk bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuamu ya nggih. I. Prayogatna lungguhmu sampun boten kirang sekeca Kanjeng Rama. Gagak bongkol wonten dawuh Kanjeng Rama. Mesti wae gawe kaget surat majaku catur. Tak piji ngadhep ana ngersani wong tuamu ya nggih. Mesti yen to tanpa ana wigati tangeh kelakone. Pasewakan agung gendera kapanjer dening sangjaning para kawula dasih ana ing praja negara ing Salogayima. Yen to tanpa ana wigati saka ngersaning pun Rama ingkang bakal tak dawake kelawan surat majaku catur. Mula kang saka padha satata anggonmu ngadhep pun Rama bakal medharake sabda pangandika sarta tak jaluk aja kaget yen to mengko ana peranganing pitakon ingkang bakal ndak aturake sartane bakal tak dawuhake lan surat majaku catur tak suwuni supaya matur lan menehi wangsulan ngersane wong tuamu ing Gending Pitu iki nggih gagak bongkol. Wah la dalah. Wah nuwun sewu Kanjeng Rama. Damel kejen sing manahipun ingkang putra pun gagak bongkol. Oh, sareng kula miji nampi pamijinipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Salogayima. Awit menapa awis-awis paduka ngawontenaken masewakan ingkang rembakipun nimbali dhateng pisanipun ingkang putra catur putra-putra ing Salogayima Kanjeng Rama. Nanging sakmangke paduka paring dawuh bilih badhe wonten saperanganing pitakenan. So dawuh ingkang badhe kandhakaken dhateng sanipun para putra. Nuwun sewu. Saged kula namung nyadhong dawuh, saged kula namung mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Dewa Jewanten. Pramila saking menika kula suwun kanthi sanget Kanjeng Rama, paringa dawuh, paringa dawuh. Ingkang putra nedya nganglungaken janggan ilingaken karna. Mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Janen Raja. Ih Kanjeng Rama Prabu Candra Wimana Kanjeng Rama. Anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ngas kandhana ong ong ing mawek raras retnaning driya ong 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 ing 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 Gagak Bongkol wonten dawuh Kanjeng Rama. Yektine pun Rama mung bakal nyuwun aturmu sarta tak jaluk wangsulanmu ya nggih. Sejati apa kang bakal mbok anakake sartane sira Atmajaku catur kuwi nggayuh apa? Teka sak mengko pun Rama nyumurupi kahanan ingkang beneh kelawan padatan sing wis kelakon ning Praja Negara Gendhing Pitu. Pun Rama nyumurupi kahanan ya kananing para kawula dasa ingkang padha sambat sebut merga tak kira padha ngrasake ora ayem atine ora tentrem manahe. Gagak Bongkol, kowe sak kadangmu catur duwe gegayuhan apa nggih? Waduh. Aduh jauh. Paduka Kanjeng Rama paring dawuh kados mekaten menika liripun dasaripun menapa Rama Prabu? Aja ngapusi lho. Aja ngapusi. Pun Rama iki wong tuamu, pun Rama iki sudarmamu. Apa ya bakal kelakon ana dosa yen mbok sandang yen to sira ora blaka, ora matur apa kang sejatine. Gagak Bongkol. Wah, nggih nggih. Waduh. Janjanipun nggih sarwa-sarwi luput, sarwa-sarwi kleru, sarwa-sarwi guna. Menawi kula badhe matur menapa wontenipun, kula ajrih menawi kula pun dukani. Menawi kula badhe matur kasunyatan ingkang saknyatanipun kula ajrih menawi kula nampa pidhendan saking paduka Kanjeng Rama Prabu. Nanging kosok wangsulipun menawi kula badhe atur dura. Kosok wangsulipun menawi kula badhe atur gara dhateng ngersanipun tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula Rama Prabu Janen Raja ing Gendhing Pitu kula ajrih menawi kula pun tundung minggat saking negaring Slagaima. Gagak Bongkol, kula wonten dawuh. Pun Rama iki nalindra. Ngono. Pun Rama iki nalindra nggunakake paugeran sarta nggunakake adhedhasar sama beda. Dana denda. Lire piye? Pun Rama ora mbedak-mbedake. Senajan to kuwi wong liyan drayan. Dudu peranganing kawula praja negara ing Slaga Ima, nanging yen to wong kuwi mau duweni labuhan tumrap keprajan bakal tak paringi ganjaran kang sakmurwat padha marang apa kang dadi lelabuhane kuwi mau. Kosok baleni senajan to kuwi atmajaku dhewe, senajan to kuwi sedulurku dhewe, senajan to mitra ruang kawruhku dhewe, nanging yen to duweni kaluputan tumrap praja negara Gending Pitu uga bakal tak paringi pidana ingkang sakmurwat, malah kepara pidana pati yen to pancen dosane iki wis ora kena dipangapura meneh. Mula kang saka kuwi sira kuwi atmajaku ora tak bedak-bedake. Ana apa ning atase Nalendra Gending Pitu kuwi duwe atmaja 80 cacahe, nanging ingkang dadi panjer sarta ingkang dadi cagak tuwak praja negara ing Slaga Ima kuwi mung atmajaku sira catur gagak bongkol podang binorean dandang pinangsi sarta janget pinelon ya janget pinencang. Mula kang saka kuwi banget panarimaning pun Rama yen to sira atmajaku gagak bongkol gelem sarta saguh matur apa kang dadi kasunyatan sejatine. Iya. Aduh piye iki? Pun bloko mawon Kakang Mas. Bloko piye engko nek mara-mara tes ngono ora. Kene iki ra tep, kene iki tepo-tepo arep matur kok ora. Mbangane mengko malah ana lelakon ingkang ora prayoga. Sapa ingkang nandhang dosa kejaba mung awake dhewe Kakang Mas. Yo, Kanjeng Rama iki. Sewu lepat atur diagung pangaksama Kanjeng Rama. Saderengipun kula mangsul ingkang dados pitakon paduka Kanjeng Rama Prabu Janen Raja kula badhe nyuwun dawuh. Ngaten. Kula badhe nyuwun dawuh langkung rumiyin. Wonten ten ugi wontene. Menapa ingkang dados dasaripun? Menapa ingkang dados dasaripun paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten babagan kula sakadang kula sekawan gadhahi gegayuhan menapa? Menika dasaripun menapa menika dasaripun menika menapa? Piye lah, bocah tak sasmitane kok ora tanggap. Mula dimula. Ah kok mula dimula ta. Ananipun Rama paring dawuh mangkono kuwi merga ngene, tak sawang. Sirat majaku gagak bongkol manjer gandera paperangan sarta uga akeh nawala penantang perang saka para raja narpati uga satriya kepara uga brahmana ingkang bakal ngayonake putri ing Slaga Ima ya kang minangka sekaring kedaton ya kuwi kadangmu Yatmajaku Dewi Kuntul Wilanten. Kuwi ingkang dadi dasar pun Rama duwe pitakonan kang kaya mangkono. Sejatine kowe kuwi duwe gegayan apa matura? Wah nggih nggih nggih. Lah nek ngaten rak cetha, nek ngaten rak padhang. Kula badhe matur menika kula mboten wigih ringa-ringa, mula dimula menika. Wontenipun kula manjer gandra paperangan menika Kanjeng Rama. Menawi kula matur tartentu badhe nguyahi segara, nanging kula tanggap ing sasmita. Ibarat paduka Kanjeng Rama Prabu Jane Raja menika kagungan cangkriman nulya ingkang putra ingkang batang cangkrimanipun paduka Kanjeng Rama. Nggih. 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 Ora sah guyu gage matura. Nggih. Wontenipun kula manjer gandra paperangan, kula nggelar blabar kawat kentheng waja janget kinencang mriku. Kula namung badhe ngawontenaken sayembara pinilih. Badhe ngawontenaken sayembara paperangan dumateng sinten to? Sakathahing para raja narpati satriya brahmana ingkang keduga sakmangke sagah ngayonaken utawi sagah ngasraken kridhanipun kang putra catur inggih pun gagak bongkol podang binorean jangatin utawi dandang minangsi sakmangke keduga saged amboyong kadang kula pun Yayi Dewi Retna Kuntul Wilanten. Iya. Wontene menapa ingkang dados dasaripun kula nganturaken sayembara Rama Prabu. Mboten kateges kula menika ngiyas dumateng asma paduka Kanjeng Rama Prabu. Mboten kateges kula menika badhe ngilani dadaripun paduka Kanjeng Rama Prabu. Nanging sinten to anak, sinten to putra ingkang boten gadhah kekayuan kepengin mikul dhuwur mendem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh. Kula menika namung badhe njunjung derajatipun paduka Kanjeng Rama Prabu Janen Raja. Pramila kula ngantokaken sayembara menika mboten kateges kula menika badhe umuk, mboten kateges kula menika badhe sesungkaran. Nanging kula menika namung milih saha milah sinten to ingkang badhe sagah lan sinten to ingkang duka pantes minangka jatu kramanipun Yayi Dewi Retna Kuntul Winanten. Menawi wonten satriya ingkang estu satriya menika luhur bebutenipun. Menawi estu wonten satriya ingkang tebih saking tumindak nista, tumindak angkara, teges satriya menika ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Menika sakmangke badhe ayembu saha mimbuhi dhateng kuncaraning asma paduka Kanjeng Rama Prabu Janenraja. Pramila mboten wonten atur malih saking ingkang putra pun gagak bongkol kejawi kula namung badhe nyuwun malilah. Dinten sakmangke badhe kula wiwiti anggen kula badhe nganturaken sayembara perang. Kula nampi penantang perangipun saking sakaing para raja narpati ingkang sakmangke sampun sami mapan wonten negari ing Sloga Rama Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangromak ing wadya kurdu kurore kagiri-giri ong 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 sing kebyar katale kowe ngono to wau dedemadaning masewakan agung negari ing Gending Pitu ya negari ing Sloga Imo. Nalika semanten dadi datan moba datan musik legek nganti kaya pratima golek kencana. Nenggih nata ing Sloga Imo Sang Prabu Dewa Jemanten ya Sang Prabu Janenaraja. Nalika semanten ndadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut jare wong ngaganten warju jare wong keca. Inanga durung abang ida durung manjing dasaring bantala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping mruk wasiban pono amuk apa to kang dadi sarunane lembu. Menapa wujudipun macan ingkang bedal saking kerangkeng dede gajah ingkang medhot saking wandilan dede kejawi amung pisranipun serayan saking negari Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Durna kadheraken dening patih negari Ngastina nggih Sang Werkyana Patih Arya Sengkuni ingkang wantun migamadaning datulya praja negari ing Salaga Imo mancat pancaniti. Pihak kang mara sebo kanca nandaya pihak-pihak njaluk dalan njaluk dalan kaget kang samya mulat. Budaya Surah. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut amre kanggeng awita dedenceng dencengan oh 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 ya jagat pangestu kaya Bathara jagat nuwun mangke Sang Adi Penemban damel kerja sutaning manahipun nalindring gendhing pitu inggih panjenenganing sun nalindring Slaga Ima teka sak mangkin janur gunung kadingaren prasasat kados dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang abdi nalindra ing gendhing pitu teka sak mangke nampi arawipun priyagung ingkang tuhu kula sawang ageng saha inggil ngelmunipun ageng perbawanipun nuwun mangke penemban nuwun sewu sampun ngantos kanggep lancang ingkang abdi pun janen raja anggen kula ngacarani dumateng rawuh paduka sang penemban sampun ngantos kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh penemban paduka sang pinandhita menika peparapipun sinten nulya sinten utawi saking pundi pertapanipun mlasak mangke kula ugi nyumurupi menika rawuhipun patih sawijining negari nuwun sewu kula sampun tau tate nyumurupi pasuryanipun nanging kula kesupen pramila penemban panjenengan kekalih menika sinten kula aturi medhar sabda pangandika penemban lole lole kena swaru gembal manyar-manyar jone dungkul wana dadi wana dadi wana Dik. Nuwun sewu sinuwun, nuwun sewu sinuwun, nuwun sewu, nuwun sewu amit pasang Kalimantan tinebi nang laduni dumawang tawang tuwang. Tinebina saking siku dendaning Bathara kula naknan kula naknan nuwun sewu, nuwun sewu. Ah, Bambang Rasing manahipun ingkang abdi tanpa pepindhan wonten samangke kula sampun kekalangan Malaya mitri jagat. Ngibaratipun kula oh, jagat kula hubungi sedaya. Wonten samangke kula keduga saged manggihaken wonten pundi dunungipun negari ing Gendhing 8. Gendhing 7 penemban. Non, Gendhing 7. Gendhing 7. Iya. Mboten Gendhing 8. Mboten. Berarti angkane 1 kemistik ngene. Negari ing Gendhing 7 nggih negari Talaga Ima nggih negari Slaga Ima. Oh, sinuwun Prabu Janen Raja. Sinuwun Prabu Garbawinata, sinuwun Prabu Garuda Winata nggih sinuwun Prabu Dewa Jumanten, sinuwun Prabu Candrawimana. Nuwun sewu. Teka sampun pirsa dhateng ingkang abdi. Kamangka kula menika namung nalindra alit, negari kula ing Slaga Ima menika ugi namung negari alit, mboten jembar kukupanipun. Sing ngomong sinten nek mboten jembar? Hmm? Oh, kula menika ngantos kami tenggengen lho, sinuwun. Kami tenggengen iki apa, Kang? Kami tenggengen iki gumun setahun jengleng serendeng. Kula nyumurupi kawonten-wonten praja negari Slaga Ima menika. Oh, negari kula kalah, negari kula kalah, pertapan kula kawon, pertapan kula kawon. Iki estu ingkang dados pangandika paduka Sinuwun Prabu Janin Raja. Bilih negari Salaga Ima menika mboten patiya jembar kukupanipun. Nanging sinaosa mboten jembar kukupanipun, sing mboten jembar niku malah damel sing seming manah. Ngaten. Teges sinaosa negarinipun mboten jembar, ning kawulane sami masinamadan daya dinayan. Sawiji mapan sating jejipan kang wujud mamal wujud manunggaling cipta rasa karsa lan karyane. Wah, nika badhe nuwuhaken negari ingkang tentrem, nuwuhaken negari ingkang jenjem, nuwuhaken negari ingkang ayem. Allahumma amin. Nggih, nggih. Ngaturaken panuwun kang tanpa windan penemban. Iya, anu nggih, nggih, nggih. Lajeng nuwun sewu pitakon kula, sampun ngantos kinten kula tumambuh. Awit nembe saweg sepisan menika kula wanuh dumateng paduka sang pinandita. Paduka menika pandhita saking pundi? Lan sinten peparapipun? Oh, nggih, nggih. Sadèrèngipun menawi mes sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi. Nuwun sewu Depate. Apa Kakang Durna? Ketok aku kurang kondang. Lho. Kurang kondang pripun ta? Ana Begawan Durna iki cetha pendhita kondang manyar-manyar kok iki urung tepung. Mboten napa-napa jagat iki ming sak jembare gedhong kelar. Oh, mbok menawa pancen Sinuwun Prabu Janin Raja dereng pirsa karo sampeyan. Pun matur napa wontene mawon Kakang Durna. Nggih. Kula menika wingking saking pertapan Sukalima sinuwun. Wingking saking pertapan Sukalima wontene peparap kula, kula pun Begawan Durna inggih Kumbayana. Oh. Paduka menika ingkang peparap Begawan Durna, inggih sang penemban Kumbayana. Inggih. Inggih sang Resi Bharatwaja putra. Inggih. Matmajanipun Sinuwun Prabu Bharatwaja ing negari Ngatasangin. Inggih. Inggih. Kasigian. Nah, pirsa kalian kula. Nggih, mangertosi. Kula menika pendhita ingkang sampun kondang manyor-manyor lho, Nggih. Nggih. Pendhita ingkang sampun kondang manyor-manyor. Nuwun sewu kondang manyor-manyor menika tegesipun. Lho. Pendhita ingkang sampun kondang kawegikanipun, sapa ta sing ora ngerti karo Begawan Durna? Durna niku gurune wong perang. Wong perang niku meguru teng pertapane Durna, teng pertapan Sukalima. Inggih. Niku cetha. Dina Senin bocah dilebokke teng pertapan kula, pawiyatan kula, Rebo pun dadi wong digdaya. Pun iso ambles bumi. Pun iso ngamblesi bumi. Pun gadhahi guna kasantikan, guna kaprawiran sijapa mantra, jaya kawijayan sapanunggalipun. Nika kula menika pandhita ingkang kondang manyor-manyor. Nuwun sewu penemban. Kados pundi? Menawi wonten negaring Slaga Ima mriki paduka sang penemban Durna menika sesebutanipun sanes pendhita ingkang kondang manyor-manyor, nanging pandhita ingkang kondang wantun kalian tiyang sepuhipun. Wediar ora. Lho, wantun kalian tiyang sepuhipun punapa? Ngemuti lelampan paduka inggih nalika tasih Bambang Kumbayana ingkang pun tundhung kesah saking negari Ngatasangin krana paduka badhe suwita dhateng salah satunggiling nalindra. Menika ingkang dadosaken kondanging panjenengan menika mboten pendhita ingkang kondang kadigdayane, mboten pendhita ingkang kondang kawegikane, nanging kondang eleke. Menika nuwun sewu lho, menika nuwun sewu lho. Ya wis. Kok putus asa piye to iki? Ora kalih putus asa mboten napa-napa. Mbok menawi mboten napa-napa, mboten napa-napa lho, Ngger, mboten napa-napa. Nggih, mboten nuwun sewu. Mboten kateges kula ngiyas, mboten kateges kula ngilani dadanipun sang penemban Durna babar pisan mboten. Nanging para kawula mriki samiya nyebutaken kados mekaten. Nggih, nggih. Lah menawi ingkang wingking menika sinten? Nuwun sewu, sinuwun Prabu Janin Raja. Ih, Arkyana Patih. Mbok bilih sudi mestani dhateng kula, kula pun patih negari Ngastina. Kula pidaleming Plaza Jenar, kula pun patih Harya Sengkuni inggih Harya Suman. Lah, lah, lah menika. Menika. Kula badhe nyebut asmanipun kula kesupen. Nah, menika to Patih Sengkuni. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun. Menawi sang Begawan Durna kala wau kondang pandhita ingkang awon pakartinipun wonten mriki, menawi Patih Sengkuni menika kondang saenipun lan kondang kesaenanipun. Wedi. Kondang apikku Kang. Kae. Arep kondang apik arep kondang elek. Nanging wonten cacatipun Patih Sengkuni. Napa cacate napa? Tau tate miloro. Tau tate damel goreh manahipun Sang Raden Gandamana awit nyedani dhateng garwanipun Sang Raden Gandamana. Udar ora kowe. Kondang mateni bojone wong. Mbok ya maneh iki direbut-rebut wae nek jan sampeyan seneng ki Depate. Ah ora. Aku lagi mung nuhani tembung sesideman, tembang sesideman iki, Kang. Napa? Luwih becik patenana. Aku lho pateni tenan. Ngawur ora sampeyan ki ora. Mboten napa-napa sinuwun nyata sedaya menika sinten ingkang ngondhangaken kula awen inggih menika pun kajenge mawon. Apik napa eleke Sengkuni, bener apa lupute patrap kula menika namung gumantung sinten ingkang mas paosaken, namung gumantung sinten ingkang sanjang, namung gumanten sinten ingkang ngendikan. Pun Kakang Dena gek matur napa wigatine? Iya jagat pangestungkara. Atmajaku nggih gagak bongkol. Kula wonten dawuh. Padha tatanan barisane para wadyabala kae tak rungokake, tak pidhangatke kok padha saur manuk. Dumeh ana priyaga ingkang rawuh mrene padha tatanan supayane aja nungking padha nganti saur manuk. Nggih dawuh Kanjeng Rama, ngesaken dawuh. Nuwun sewu nembahan. Penemban Durning Sukalima. Oh, kula wonten dawuh sinuwun. Sewu lepat aturipun ingkang abdi inggih panjenenganing Sun Nalendra ing gendhing pitu diagung pangaksama. Krana kula lancang kumawantun amiji dhateng rawuh paduka. Ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka utawi cantrik manguyu jejangga saking pertapan Sukalima. Wondene sakmangke malah paduka rawuh wonten praja negaring Selaga Ima sareng kalawan Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni. Sejati wonten wigatos menapa sajak semunipun gembol wigati. Penembahan. Oleh oleh kena swaru gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi alas dadi wana. Nuwun sewu sinuwun. Ih, Penembahan Duna kados pundi? Menawi kula pun keparengaken radi majeng radi nyaket anggen kula sowan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jernyata sowan kula menika badhe ngemu wigatos ingkang kedah saha kudu kula aturaken wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Janen Raja inggih. Wonten kersanipun Sinuwun Prabu Dewa Jumanten. Nalendra ing gendhing pitu inggih nalendra ing Slaga Ima mekaten. Inggih penembahan. Kaslaku macelu manahipun ingkang abdi pun Begawan Durna. Oh, sowan kula sakmangke mboten saking pikajengan kula piyambak lho nggih. Sowan kula sakmangke mboten saking karepanipun ingkang bapa ing Sukalima pribadi babar pisan mboten. Nanging sowan kula menika pun utus dening Nalendra Ngastina. Inggih anak kula Ngastina inggih Sinuwun Prabu Jaka Pitana inggih anak Prabu Duryudana. Oh oh oh. Paduka kadhawuhan saha pun utus dinuta minangka serayan saking negari Ngastina. Sarayanipun Gusti kula Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana mekaten. Iya, iya. Wondene menapa ingkang dados wigatosipun? Oh, nuwun sewu. Lepat atur kula diagung mangeksami atur kula mboten badhe kula kelongi, atur kula mboten badhe kula imbuhi. Kula namung minangka lidah sinambung saking anak Prabu Jaka Pitana inggih saking anak Prabu Duryudana. Bila samangke nimbali dhateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima kinen sowan wonten praja negari Ngastina wigatosipun kula kinen ngeyem-yemi, kula kinen ngreripih manahipun putu kula ing Saroja Binangun. Nggih putu kula pun Saroja Kusuma, nggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Ingkang kados dene tiyang ingkang kedanan. Nuwun sewu. Raden Lesmana Mandrakumara menika putra negari Ngastina. Nggih, kasihan mekaten. Teka kados dene tiyang ingkang kedanan menika liripun kados pundi? Oh, nuwun sewu nggih, nuwun sewu Sinuwun Prabu Dewa Jumanten. Mbok menawi paduka dereng pirsa dhateng kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Menawi paduka dereng pirsa dhateng kawontenanipun putu kula pun Saroja Kusuma. Oh, mesakaken sanget. Depate aku arep mulih wae ora dudu nggone kok ora. Wingi gareng senengane ora. Gareng ya? Gareng ora. Mesaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara nggih, anggenipun gadhahi nasib sebel sial. Nasib sebel sialipun. Oh, piyambakipun menika sampun marambah makaping-kaping badhe mengku suwijining wanita minangka kadalu krama pun wengku garwa dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara marambah makaping-kaping gagar wigar dhateng antuk karya. Oh, kula menika ngantos bingung. Wedokan kono kene, wedokan kono kene. Pun gayuh dening putu kula pun Lesmana Mandra Kumara babar pisan, mesti kemawon kawon kalian tiyang kakung sanes. Direbut kalian tiyang kakung sanes. Menika sampun marambah makaping-kaping. Ah, ngemuti lelakon nalika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara gandrung kalian Pergiwa. Kawan kalian Gatotkaca. Nalika piyambakipun gandrung kalian Nalawati anakipun Nala Gareng. Kawan kalian atmajanipun Petruk kanthok bolong pun Lengkung Kusuma gara-gara tekdung sikik. Tekdung sikik menika menapa? Tengek ngaten. Mesaken kawontenanipun putu kula Lesmana Mandra nalika kayung yon marang swijining putri saking negari ing Sela Mirah atmajanipun Prabu Sela Merta. Kleru ora Sela Blekiti kok sing Sela Blekiti sing bener. Pun Dewi Asmarawati mriku kawon kalian Pragiling Pandhawa inggih mriku pun Raden Sedewa. Oh mesake wo kathah kathah mboten namung menika. Mboten namung menika. Mboten namung menika perangane wanita ingkang badhe pun kukup dening putu kula pun Lesmana Mandra Kumara tumuli samangke gagar wigartan antuk karya. Awong piyambakipun menika badhe ngarah sindan kemawon kangelan rekaos nggih. Rekaos nggih, rekoso nggih rekoso. Ngarah sinden kawon kalian kancanipun piyambak. Putu kula Lesmana Mandra Kumara menika. Mesake kula niku pun bocahe pelo. Namongan ra cetha. Kula mesake saestu kalian putu kula Lesmana Mandra Kumara menika mesake saestu. Inggih, inggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Lah. Menapa teng dados sababipun kula sumantur sanipun paduka anak Prabu Janen Raja iki anak Prabu Dewa Jumanten wonten negari ing Gending Pitu ing negari Slaga Ima menika awit nuwun sewu. Putu kula Lesmana Mandra Kumara menika pikantuk sasmita, pikantuk sasmita saking para dewa, pikantuk wangsit saking para Jawata. Ingkang awujud pasumpenan, wonten ing pasumpenanipun putu kula Lesmana Mandra Kumara menika dheweke diladeni kalian putra-putri paduka ingkang asesilih pun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Lah menika sepisan kula badhe nanjaken menapa estu paduka menika enggak kagungan putri, kagungan putra ingkang asesilih pun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Iya penemban estu kula nggadahi putra, putri kula ingkang nedheng dungkap dewasa. Inggih ingkang asesilih atmaja kula pun Retna Kuntul Wilanten. Ah, lole lole kena suwaru gembal manyar-manyar. Dik Patih kula Kakang Durna. Ah, cocok, cocok karo ngimpine. Karo ngimpine putuku Lesmana Mandra Kumara cocok Dik Patih. Cocok Kakang Durna. Nggih. Ya nggih kek ditumbas. Hus. Iki ora perkara kaya ngono ora. Cocok tegese padha. Nggih. Putu kula Lesmana Mandra Kumara Lesmana Saroja Kusuma niku ngimpekke Dewi Kuntul Wilanten. Nggih. Lah sak menika kula tanjeki ngersanipun Sunan Prabu Dewa Jumanten menika kok estu panjenenganipun kagungan putra ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten menika. Ah, nuwun sewu. Putu kula pun Saroja Kusuma menika nggih, putu kula pun Lesmana menika. Ngimpi pun ladosi dening putri paduka ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten kejawi menika dewa ugi paring wisik dumateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi Saroja Kusuma kasembadan gayuh lan kasembadan inggih menika mboyong putri ing Slaga Ima ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Oh, para sata Kurawa minggahipun kawontenan wonten Praja Negari Ngastina badhe tentrem kawontenanipun, badhe tentrem kahananipun, badhe tentrem gesangipun. Awit menapa kula matur mekaten? Miturut sasmitanipun putu kula Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun dipun tampi saking kersanipun para dewa. Oh, putra paduka inggih menika pun Dewi Kuntul Wilanten menika minangka pengawaking kanugrahaning dewa ingkang badhe tumedhak inggih minangka pepancening wahyu katentreman mekaten nggih. Pramila samangke kraya-raya swanipun ingkang bapa ing seka lima swantenasa paduka anak Prabu Dewa Jumanten inggih anak Prabu Janen Raja. Oh, kula namung badhe ngebun-bun rencangan secawa sonten. Sowan kula menika namung badhe ngemis ngemis dumateng putra-putri paduka inggih menika pun Retna Dewi Kuntul Wilanten. Badhe kula boyong wonten negari Ngastina kula dhawuhaken dhateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi pun maringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ger nyata paduka sampun saged lan kestu saha sagah mitulungi dhateng kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara anggenipun gadhahi sebel sial. Menawi samangke kekasembatan paduka maringaken ingkang putra pun Dewi Kuntul Wilanten Teges sebel sialipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara mrika. Oh, badhe tetel, badhe oncat saking ngarepipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nanging kasa wangsulipun menawi mboten pun paringaken keng putra pun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Oh, kula nyuwun katrangan ingkang gumathok. Sinuwun. Ya jagat pangestu warayah Bathara jagat. Penembahan kula wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula mboten gadhahi wewenang baper kawis anak kula pun Kuntul Wilanten. Lho. Paduka menika rak tiyang sepuhipun ta? Paduka menika rak sudarmanipun. Iya. Nanging nuwun sewu. Sagendhagan menika ingkang gadhahi wewenang tumrap anak kula pun Kuntul Wilanten menika inggih kadang-kadangipun anak kula pun Kuntul Wilanten piyambak. Sinten? Nuwun sewu menika ingkang sowan lenggah wonten sak wingking paduka. Menika anak kula pun Gagak Bongkol ingkang gadhahi wewenang tumrap kadangipun inggih menika pun anak kula Kuntul Wilanten. Menawi sak mangke paduka badhe amboyongi dhateng anak kula wadon badhe kaudhapaken dening kalian Sang Raden Lesmana Mandra Kumara. Lah kula aturi nyuwun palilahipun anak kula pun Gagak Bongkol. Lole lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana Dik. Depati Arya Sengkuni kula Kakang Durna. Jebul wong cengengesan teng mburine sampean niku wau ki putra Narpati to. Lah nggih. Kula kira nek Prawoto. Prawoto sinten? Patih Mandura. Praguta. Oh, Praguta. Prawoto, Prawoto lah. Prawata, Praguta. Praguta lah. Lha nuwun sewu menapa kula pun parengaken sak pejaga kagem putra pun Raden sinten? Gagak Bongkol. Pun Raden Gagak Bongkol. Gagak Bongkol. Wonten dawuh Rama Prabu. Mara maju nggih. Menehi wangsulan kersaning Sang Tapa Begawan Durna. Atmajaku Gagak Bongkol. Ngesaken dawuh, ngesaken dawuh Rama Prabu. Kang Kadi Sudama Gusti sasangga kasongan surya. Oh, Prabanya sumungsung keswa yayah ruming sari sari. Oh, nuwun sewu Rama Prabu. Paripaksa kula mengkaraken mlenggah paduka Kanjeng Rama Prabu jane Naraja ing Slaga Ima. Ya ya ora dadi ngopo. Jernyatane kabeh kuwi mau ana wigatine. Satana dasare. Saiki gandeng sira atmajaku Gagak Bongkol wis ngadepi lan sak pejago ngadu arep kelawan Sang Tapa Begawan Durna. Tak jaluk menehi ana wangsulan, nanging nggonmu menehi wangsulan kudu mawi pernatan lho nggih. Jernyatane ngelingke ing mbok adepi kuwi priyagung, kuwi nujung negara Ngastina. Ngesaken dawuh, ngesaken dawuh. Begawan Durna. Lho lho. Engko sike, engko sike. Apa kowe ngengaran Raden Gagak Bongkol? Mangap kaya gua langsir. Yo, aku iki Raden Gagak Bongkol Atmaja pambayuning Rama Prabu Dewa Jumantri. Begawan Durna. Apa? Miturut kabar sing tak tampa munggo aturmu kowe mau bakal ngayonake sartane bakal nglamar marang adhiku si Kuntul Wilanten. Ya apa ora? Oh, Gagak Bongkol ya. Yekti pancen kuwi sing dadi setyane Begawan Durna anane aku prapta mrene iki bakal mboyong kelan kadangmu wanita ingkang aran ya sesilih Dewi Kuntul Wilanten. Saiki tak omongi ya. Saiki tak matur karo kowe. Kena ngapa to sababe Kanjeng Rama Prabu jane Naraja paring dawuh karo aku, aku ingkang kinen mangsuli marang apa sing dadi panjalukmu merga ngene. Telung candra kapungkur aku manjer gendera peperangan aku mbabar blabar kawat kendheng waja janget sinencang. Ingkang ora ana liya wigati aku nganake sayembara perang. Ya sayembara pinilih. Wonten apa kang dadi wigatine aku nganake sayembara aku sak kadang kepengin njunjung marang derajate wong atuh aku Sinuwun Prabu. Dewa jumanten ya Sinuwun Prabu Janen Raja. Banjur kowe dlangap-dlangap ucapmu kowe matur kepengin ngayonake putring Slagaima adhiku Retna Kuntul Wilanten. Oh, ora gampang Begawan Durna, ora gampang. Ora gampang kowe ngucap kaya ngono. Merga ana syarat-syarane yen to kowe kudu bakal ngukup sartane kowe kudu bakal mboyong lan kadangku si Retna Kuntul Wilanten. Oh, lole, lole tegesana pepanggile, tegesana rerubane nggonku kudu mboyong lan kadangmu Dewi Kuntul Wilanten. Yo, dasar kepara nyata. Banjur apa sing dadi kekudangane kadangmu? Dewi Retna Kuntul Wilanten. Gagak bongkol. Oh, dudu kok kekudangane Retna Kuntul Wilanten dudu nanging kekudanganku sak kadang catur. Aku gagak bongkol. Adhiku Podang Binorean, adhiku Janget Cinencang, sarta adhiku Dandang Minangsih ing duweni kekudangan. Sapa wae raja Narpati gedene pendhita brahmana ingkang keduka bisa ngasorake kridhaku sak kadang catur. Ya iki ingkang menang. Ya kuwi ingkang menang ngukup sartane kuwi ingkang menang boyong marang kadangku Retna Kuntul Wilanten Begawan Durna. Suwaru kempal manyar-manyar juk neng dungkul wana alas dadi wana Dik. Oh, ora pati nduka mana kakak bongkol, kakak bongkol. Ning atase wong arep ramban-ramban katresnan ning atase wong arep bangun bale wisma. Kok dadak nggunakake syarat srana kekerasan kuwi lho. Wah, apa luput kira-kira yen aku ndene patrap sing kaya ngono? Jernyatane aku sak kadang nggonku nganake sayembara. Iki mung bakal sero kinarya srana njunjung marang derajate wong atuh aku Rama Prabu Janin Raja. Ora iso, ora iso. Begawan Durna ora nrimake yen to kowe nganake sayembara, kowe sak kadang nganyake sayembara. Ora iso, aku ora saguh melu sayembaramu, aku ora saguh mumpu sayembaramu. Iso ora iso, gelem ora gelem kowe kudu maringake atmajamu utawa kadangmu kang sesilih Dewi Kuntul Wilanten kudu mbok pasrahke nang kersane Begawan Durna. Wah, oh, rusak acak-acak dosa ngupaya kanca kowe ya. Gawan Durna. Aja mbok anggep aku wonge slengekan kaya ngene iki terus wedi karo kowe. Aku weruh praptamu mrene kuwi nggawa Kurawa 100. Aja kowe ijen Kurawa 100 krubuten gagak bongkol ijen aku ora bakal irip. Oh, menungsa ora tatanan. Ayo, ayo. Kono iki wis deder-deder ngono iki gek sampean metu njaba ndlandheng-ndlandheng gamelane muni minggat. Kesuwen ora. Wis kena. Nah, minggat, minggat kono, minggat. Mengrusuhi wong arep rembukan ora. Cara tantangan iki diplomasine iki men kecekel sik ora. Kesusu ora. Karep kula niku, Kang. Ngringkes wektu. Mesake sindene pun ketwawawan. Ora kae. Sing akan mengawan ya dipajang ki ya sapa? Wong awan-awan ruwatan ki ora ana limbukan, ora ana gara-gara. Sindane do pupuran do macak barang ora. Jane mengawan ki gawane dalange wae wis ora sang. Ngiret bayaran. Ayo. Kowe kelakon boyong kadangku Yayi Dewi Retna Kuntul Wilanten nek iso ngasorke kridhaku sak kadang. Oh, lole, lole. Apa ya bakal kelakon ana perang gedhe ning negara Slagaima? Ayo, dudu nang kene papan ing neter nganti dayan. Kurawa 100 tak tantang Brawandu. Oh. Oh. Penes dasar merdu sinden wit ing prasaja manem-manem ucit jare bolong randhening kelopo pakne dhewe kang bunga Ya jagat pangestu karo ayahu Bathara jagat. Walah ora pati nduga mana. Yen to bakal ndadekake pasulayan kang kaya mangke ninggir Gagak Bongkol. Wah, ya jauh. Sampun ngantos kuwatir Rama Prabu. Sampun ngantos kuwatos salebeting manah paduka Kanjeng Rama Prabu Janena Raja. Jenyatanipun nggen kula ngawontenaken sayembara mriku kula namung badhe anjurung dhateng kawibawan paduka Kanjeng Rama Prabu Janena Raja. Menawi perkawis para sata Kurawa ingkang badhe angacani sayembara menika kula kinten kula sak kadang catur sampun ngantos kok kula sak kadang sekawan kula piyambak kemawon kula kinten sagah ngunduraken para sata Kurawa. Iya. Lan kula kinten sak mangke mboten pati-pati para sata Kurawa badhe kasembatan ngasraken kridanipun Kang Putra sekawan Rama Prabu sampun ngantos was kuwatir salebeting manah. Iya. Yen mangkono pun Rama ora arep menggalih ingkang akeh-akeh bab perkara anggonmu nganake sayembara iki. Ya mung titip uling wae. Aja nganti mengko ana lelakon kananing para kawula ingkang ora mangerteni kencang kimpun nglakon pojok plereting kanan tumuli kasemyok ing aradan merga anane patrapmu sak kadang nggonmu nganake sayembara. Nggih, beres. Nah, wong perkawis menika kemawon gampil perkawis kecil menika. Kula trimasraken dhateng kula Rama Prabu. Ya. Yen mangkono malah sisan dene. Ndak anggep wis purna jejibaning pasewakan bubarno kang padha seba jeneng ingsun Nedya kundur ngedaton atmajaku Gagak Bongkol. Nggih. Nek ngesaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh atmajaku Gagak Bongkol. Purna gati ning mananggilan. Arsa sangwata kundur ngedaton jeluk saking damar nambit gambaran gading. Kadharaken sang jening para mbanjedi manggung ketanggung Joko Paloro lengkung samya ngampil upacara ing Prabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosang Sri Naranata. Lamun kadul saking katebian yen Cinandra yayah Jawata kairing widodara widodari. Oh